Mungkin. Kamu kayak Pak Mantri, motormu tariannya udah wabut toh? Masa bannya bocor? Nek ketok iya lun. Tekan madhep dhisik. Wis angel. Oh iya lun. Bane bocor. Heh? Bocor? Lah terus piye ki Pak Mantri? Kok piye? Yo ditambal to lun. Lah terus ditambal ning ndi to Pak Mantri? Lho ngadewe lo ning tengah bulak. Tenang ya lun. Wis to, panggah tak atasi. Wis, lu kok kono dhisik. Jane ndi to cukit iki? Ora enek. Bayu. Sek to Pak Mantri, jane sama nih mantri apa tukang bangunan to? Kopermu isine cuket, palu, cetok. Walah lun. Yo wis ngene iki lho apot-apote golek pangan samplokan. Kabeh-kabeh tak ayahi. Seperti kan hasil to. Berarti sampean nukang bareng ya iso no Pak Mantri. Jelas kisanan to lun. Mas Jaiman Bungkeng Mantri serbaguna. Berarti duitnya sampean akeh no Pak Mantri. Lah sembarang barang iso i. Yo ora oke lun. Sepenting cukup. Awake diparingi seger waras kuwi lho. Wis alhamdulillah. Ngono ya Pak Mantri. Lah jare ini gimana silit kodoke mesle. Lah terus iki kok sehat? Wah, berarti gimana aku dihapusi no. Pak Mantri. Napa lun? Aku gimana kok ya wali to Pak Mantri. Lek dijak semayan ibuku kon ngenterne buah. Gak ngenteni marine iki sik to lun. Apa ya nutut to Pak Mantri? Iki lho wis mepet jame. Ngono lun. Ya wis sing hati-hati lho ya. Udah. Jadi sak penting kok gandeng mulai. Lah mbok kon mulih piye? Wong opahku lho go mbok kei. Lun, aku mlak wis omong to. Engko les tekan omah, awakmu tak opahi. Iki lho sing tekan omah. Oh njaluk opah lho. Dang to Pak Mantri. Saiki no. Wis ki ngene lun. Awakmu panggah tak opahi. Tapi yo kuwi aku kudu njaluk ijol no. Ijol? Ijol apa Pak Mantri? Piye? Lah terus opahe piro ki engko? Lah. Ayo. Lah kok akeh men to Pak Mantri? Wes gak apa-apa lun. Ya wis Pak Mantri, tapi sampean merem lo ya. Iya lun, wis to aku tak merem. Jam apa no? Nyo Pak Mantri. Bayu. Wah,
Enyak kenyang. Jun ya, Lun. Yes, Pak Mantri, aku tak dhisik ya. Soal dinteni ibuku, Oh, ngono, Lun. Suwun ya duwite. Iya, Lun. Sing hati-hati loh, Dek Luna sayang. Jadi demit model apa tuh? Awan-awan so ngapiuk aku. Aduh ya. Beyo. Hei, Kang. Apa? Jadi karepmu piye? Misor tak gerau dhuwur sedhe ising lho. Lah iki nyapot nyalane wong sing. Aku gak mangan nang kene pisan. Aku gak ngelarang wong ising, Kang. Tapi yo ngerti to, lak kali iki sumber kehidupan. Ayo bareng-bareng dijogo ben ora tercemar. Termasuk telek lencungmu kuwi lho. Jadi nduk mah gablek WC ora ngising iso sak nggon-nggon iki. Wo. Lah kok malah gladrak kok dadi omonganmu. Lah aku ngising nang kali, bah nang kebonan ora urusanku. Raimu teko tong gagap cangkemmu. Ya ora ngono ne, Kang. Aku cuma ngomongi. Mosok tahun 2020 ngising panganek kali. Gak isin ngono ki wae. Beh. Cangkem kan rocos to. Wis sok menegak. Dancuk iki. Awakmu ki lho wis tuwek. Mbok gak contoh sing apik. Ora ngono carane. Beh. Kok megah jawab apa to? Kowe ngalih apa ora? Lah lak pedung dasmu ae. Hah? Lah kok bae nah? Wis, Kang, penak lamun ngising. Aku jebuk sepatu ki lho. Kene sana seminggu ra iso ngising. Lagi iso ngising ki malah nek gangguan. Aduh. Kira-kira tak isine nasi iso metu ora ya? Lah dancuk wong gameng. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sejauh kita berlari mengejar dunia, ujung dan garis finishnya adalah kematian dulu. Makane jadi wong aja sok dumeh. Somo kan to. Wah, lah kuwi sumu-sumu ngomong gadis nak yo seger lho. Wes angel. Mungkin
Posisi kalau ngene nomor sawangmu pernah isi aku. Terus piye iki? Oh, wis angel, angel. Angel, angel. Lah, ngene to kena gampet-tampet. Daripada udo. Nyandi paling buta gendeng emang. Patah ya asu kok. Yo rewel pisan to.